Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku sing solihah, pripun kabare saiki? Alhamdulillah ya. Kita ketemu maneh ing pelajaran utawa wulangan basa Jawa. Basa Jawa saiki, alhamdulillah kita sampai ing wulangan 1 tekan bab teks narasi. Pertemuan wingi kita wis bahas tentang apa kuwi teks narasi lan ciri-ciri utawa karakteristik saka teks narasi. Saiki kita arep ngelanjutin bab teks narasi. Apa kuwi teks narasi wingi? Ya, hebat sekali. Teks narasi yaiku alur cerita sawijine kedadean sakjroning urutan wektu. Saiki kita arep bahas struktur teks narasi. Struktur teks narasi ana 4 perangan, ya. Struktur teks narasi ada 4 bagian. Yaiku 1. Bagian pambuka utawa orientasi. Apa kuwi? Yaiku perangan teks ngenalake paraga ing cerita, wektu lan papan panggonan dumadine cerita. Jadi, dalam teks narasi ada bagian-bagiannya. Di sini ada 4 bagian, yaitu bagian pembuka atau orientasi, yaitu bagian teks narasi yang mengenalkan tokoh dalam cerita, waktu dan tempat terjadinya cerita. Kaping pindho yaiku pasulayan utawa komplikasi. Apa iku? Yaiku ngandharake perkara kang diadepi paraga. Jadi, struktur atau bagian teks narasi yang kedua yaitu pasulayan adalah menjelaskan masalah yang dihadapi oleh tokoh dalam cerita. Saiki nomor 3. Nomor 3, struktur teks narasi yaiku pangudare perkara utawa resolusi. Apa kuwi? Yaiku ngandharake carane paraga nganggo mungkasi cerita. Maksudnya adalah di struktur teks narasi yang ketiga ini, pangudare perkara artinya menjelaskan caranya tokoh dalam mengakhiri cerita. Kemudian sing nomor 4 yaiku koda. Apa kuwi koda? Yaiku anane owah-owahan marang paraga lan piwulangan utawa amanat kang bisa dipetik saka cerita. Jadi, dalam struktur teks yang keempat ada di sana koda, yaitu adanya perubahan terhadap tokoh dan adanya amanat atau pesan yang bisa diambil atau dipetik dari cerita tersebut. Ya, jadi itu dia ada 4 bagian atau patang perangan saka struktur teks narasi. Saiki bedakake teks narasi kelawan teks liyane. Sakliyane teks narasi, ternyata ana teks liyane. Ya, jenis teks utawa karangan sakliyane teks narasi yaiku 1. Karangan utawa teks deskripsi. Apa kuwi? Esih kelingan waktu kelas 4 awake dhewe pernah sinau apa kuwi teks atau karangan deskripsi. Yaiku karangan kang nggambarake babagan utawa kedadean kang saknyatane, saingga sing maca kaya-kaya iso ngrasakake lan ngalami dhewe.
Nomor loro yaiku sakliyane teks narasi ana teks utawa karangan eksposisi, yaiku karangan kang maparake, njlentrehake lan menehi katerangan kanthi cetha lan runtut. Baik, Ustazah jelaskan ya. Jadi, selain teks narasi, ada juga teks lainnya atau karangan lainnya, yaitu jenis karangan deskripsi. Adalah karangan yang menggambarkan hal atau kejadian yang sebenarnya, sehingga yang membaca nanti seakan-akan bisa merasakan dan mengalami sendiri, ya. Kemudian selain deskripsi, ada juga karangan eksposisi, yaitu karangan yang memaparkan, menjelaskan, dan memberikan keterangan dengan jelas dan beruntun. Selanjutnya, yaiku ana karangan persuasi. Apa kuwi? Yaiku karangan kang isine ngajak pamaos supaya gelem nuruti apa sing dikarepi penulis. Saya artikan, karangan persuasi adalah karangan yang isinya mengajak pembaca supaya mau menuruti apa yang dimaui atau dikehendaki oleh penulis. Nomor papat, ono jenis karangan utawa teks argumentasi, yaiku karangan kang isine ngandharake anggepan ngenani babagan utawa masalah tartamtu supaya sing maos bisa yakin utawa percaya. Jenis karangan yang lainnya adalah argumentasi. Apa itu? Adalah karangan yang isinya menjelaskan tanggapan mengenai hal atau masalah tertentu supaya yang membaca bisa yakin atau percaya. Jadi itu selain ada narasi, ada deskripsi, ada eksposisi, persuasi, dan juga argumentasi. Saiki titian utawa ciri-ciri maneka teks utawa karangan narasi, deskripsi, eksposisi, persuasi, lan argumentasi. Jadi berikut ada ciri-ciri dari karangan narasi, deskripsi, eksposisi, persuasi, dan argumentasi. Siji yaiku narasi. Titiane isine rerangken kedadian sakjroning urutan wektu. Jadi pada karangan narasi, ciri-cirinya itu ada rangkaian peristiwa dalam urutan waktu. Kemudian deskripsi, titiane yaiku isine nggambarake utawa nglukisake sawijine babagan. Ya, dalam teks atau karangan deskripsi cirinya yaitu berisi menggambarkan atau melukiskan, ya, salah satu dari peristiwa atau perihal tertentu, ya. Nomor telu eksposisi yaiku titikane isine maparake utawa njlentrehake sawijine babagan. Jadi dalam karangan eksposisi, ciri yang menonjol adalah isinya menjelaskan, ya, atau memaparkan salah satu hal atau masalah atau perihal tertentu. Terus ono persuasi. Titikane yaiku isine ngajak marang pamaos supaya gelem tumindak kelawan kekarepane penulis. Dalam karangan persuasi ini isinya yaitu mengajak kepada pembaca supaya mau menuruti apa yang dikehendaki oleh penulis. Terakhir ono karangan utawa teks argumentasi. Titikane yaiku ngeyakinake pamaos kanthi maparake bukti-bukti. Jadi dalam karangan argumentasi, ciri-cirinya adalah meyakinkan pembaca dengan menjelaskan bukti-bukti. Nah, saiki gatekno tulodone maneka teks utawa karangan ing ngisor iki. Saiki tulodone teks narasi. Mau
Wis dibahas narasi titikane yaiku isine rerangkean kedadean sakjroné urutan wektu. Saiki gatekno. Dina Ahad sore, Putri tuku buku crita ing toko buku. Buku enggal dilebokake tas terus digawa mulih. Sawise magrib, buku critane diwaca nganti entuk setengahe. Esuke, Putri nerusake maca buku cerita kasebut. Saya artikan ya, teks narasi itu adalah cirinya rangkaian kedadean. Jadi, rangkaian kejadian dalam urutan waktu. Di sini contohnya adalah hari Ahad sore, Putri beli buku cerita di toko buku. Buku segera dimasukkan tas, kemudian dibawa pulang. Setelah maghrib, buku cerita tersebut dibaca sampai setengahnya. Paginya, Putri meneruskan membaca buku tersebut. Jadi ada urutan kejadiannya, ya, urutan kejadian secara urut dalam rangkaian waktu. Saiki tulodone teks deskripsi. Katekno yo, perpustakaan sekolahku gede banget. Ambane kurang luwih 25 meter. Ing jerone akeh rak-rak buku kang sinusun rapi manut jenis buku-bukune. Cacahe buku nganti ewonan. Ing ngarep rak buku ana sederetan kursi lan meja sinau kanggo maca utawa nggarap tugas. Tadi dijelaskan ciri dari teks deskripsi yaitu menggambarkan atau melukiskan salah satu dari peristiwa atau hal atau objek tertentu. Di sini digambarkan perpustakaan, menggambarkan perpustakaan seolah-olah yang membaca melihat sendiri perpustakaan tersebut, ya. Kemudian tulodone teks eksposisi. Katekno, angklung yaiku alat musik tradisional kang digawe saka pring. Alat musik iki mujudake warisan nenek moyang lan wis dilakoni dening lembaga UNESCO ing wulan November 2010. Tadi dijelaskan ciri teks eksposisi yaitu menjelaskan atau memaparkan salah satu hal. Ya, dalam hal ini adalah angklung. Di sini angklung adalah alat musik tradisional yang dibuat dari bambu. Alat musik ini merupakan warisan nenek moyang dan sudah diakui oleh lembaga UNESCO di bulan November 2010. Artinya di sini menjelaskan tentang angklung, ya, objek atau hal tentang angklung. Kemudian tulodone teks persuasi. Tadi dijelaskan teks persuasi titikane yaiku mengajak pembaca supaya gelem tumindak kelawan kekarepane penulis. Jadi pembaca di sana diajak untuk mengikuti kehendak penulis. Tulodone yaiku panganggone pupuk kimia pancen bisa cepet ngrembakake tukule tetanduran. Nanging dampak negative mbebayani lingkungan. Sakliyane iku woh-wohan sing diasilake terkontaminasi pupuk kimia iki. Mula saka iku enggal mbalika menyang pupuk kompos, wis murah regane lan aman tumrap asile panene. Ya, artinya penggunaan pupuk kimia memang bisa cepat dalam pertumbuhan tanaman. Namun, dampak negatifnya berbahaya untuk lingkungan. Selain itu, buah-buahan yang dihasilkan juga bisa terkontaminasi pupuk kimia itu. Maka dari itu, segeralah kembali ke pupuk kompos. Sudah harganya yang murah dan aman untuk hasil panennya. Jadi, pembaca diajak untuk mengikuti penulis supaya memakai pupuk kompos. Saiki yaiku tulodone teks argumentasi. Kerusakan lingkungan mujudake salah siji masalah
sing gedhe kang diadepi dening umat menungsa ing era modern iki. Meh saben dina kita tansah disuguhi warta babagan bencana alam, kayata banjir, longsor lan liya-liyane. Bencana iku ora liya akibat saka pola uripe saperangan gedhe manungsa modern kang ora ramah lingkungan. Tadi dijelaskan teks argumentasi, isine yaiku ngeyakinake pembaca nganti maparake bukti-bukti. Jadi, pendapat dari penulis dengan meyakinkan pembaca disertai dengan bukti-bukti. Contohnya di sini tadi, kerusakan lingkungan menjadi atau merupakan salah satu masalah yang besar yang sedang dihadapi oleh umat manusia di era modern sekarang ini. Setiap hari kita selalu disuguhi atau kita setiap hari selalu diberi berita-berita tentang bencana alam seperti banjir, longsor, dan lain-lain. Bencana itu tidak lain akibat dari pola hidup ya dari manusia modern yang tidak ramah lingkungan. Artinya di sini penulis memberikan pendapatnya ya kepada pembaca. Kemudian sampailah kita kepada tugas mandiri. Anak-anakku yang solihah, kui mau penjelasan ustazah tentang teks narasi, struktur teks narasi lan teks utawa karangan liyane sakliyane teks narasi. Saiki tugase anak-anak sekalian yaiku buka buku halaman 13 nganti 14. Gladen 5. Apa sih ustazah? Tugase yaiku aranana padha-padha utawa paragraf-paragraf kanthi wujude narasi, deskripsi, eksposisi, persuasi, apa argumentasi. Insyaallah bisa ya. Nah, semoga bisa dipahami. Ustazah ucapkan jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.